Tak tumpaknya kasur anyar tak tumpaknya dur sprint bed takoknya tak coplok ini tak coplok terus apa kan tak tumpaknya sepeda motor tak umpuk-umpuk nanti desa ya bocok lagi dicoplok atau dicoplok diumpuk nanti desa pamernya tonggo-tonggo ya yang paling kan ya di lebono kamar kata coplok kami coplok terus saya mentega terus digratis ini aman kan di situ kalau nyubi nyubi apa mas? nyubi itu baru oh baru member baru aku juga kali dan Ricky mah member lamanya sih pun disini gemong nongol sinampi dalam saking pundi mbak? saya dari sebelah saja dari kota sebelah Pekalongan? iya Oh Pekalongan tapi saya Pekalongannya itu paling selatan turun dari gunung sini oh betul-betul di gunung betul ya ayu mas ayu iya wong wedok kok gak kesir kan? gak aku sih ngomong ini belum ora? Mah, tapi mah apa? Bagus mesti yo mah. Di mana bisa didati kalau ora sisa. Niki kalau mau teman urusan apa mas? bajing loncat mas mbak Ika rasanya joget mas Oke, sakit toh? wah sakit toh piye Mbak Gigi gaya dari gunung turun dari bawah kayak film CEO turun dari gunung mencari batu kumbul arep joget bajing loncat. Iya monggo. balungannya diisi Mau ya nadake. nggih bajing loncat kaya napa Ya balungane diisi ngangge taos boten. Balungane diisi taos iki. jangan mas lu mas paksa saya dulu mas Pengen delok bokone apik. Itu 5 tengah iki. Kok tengah iki bendele kan delok saki. Boten boten kakak lah. Soben sayu soben duwe bojo kali sarap kok dadi bener iki. Kok iso lho. Pakai to sak sing lanang. Bisa ngepil. balungannya diisi saya wah jangan yuk Alas produk porok mikir-mikir kecepatan gede. Koyo apa? Luar biasa. tarik sor Sor.
Piye Mas, komentarmu Mas. Masuk iki ya. Nah. Teh iki tiket nek kula telung sasi lemu. Ah, rada pantes. Heeh. Dadi ya Mas. Niki nyuwun mohon izin Pripun? Mas Setot dadi nderek nyanyi satu lagu. Oh, monggo. Lagu yang aku kira ya Mas. Ya, kesayangan lah, kesayangan. Weh, ya, kesayangan. Kita tahu sakersane sindene yo leren yo sane Pak Rio, Pak Roy, kok Rio yo. Heeh. Aku ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana kantine kamu aku bisa sayang tresnaku ora kesayangan bareng Pak Rio. Loh, maju moro Mas. Maju darah.